mak sida. Dadi sida iku dadi mak. Ngono ta? Kok ngono sih, Rek? Sita, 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 sita. Cintaku, manisku. Jangan, kurang ajar iki. Ancok, ancok. Jangan, budal. Terima kasih, ayo budal. Apa mau ngawur iki? Urusan iki. Kamu iku liwat. Kamu ora urip. Koyoke iki perlu nang padilan iki. Kampung ribut gara-gara sida ilang ae. Wis budal sih ae. Lali kurung tak kontak. Surabaya, kotaku asik dan selalu nyaman. Rek, awak dhewe iki darah pejuang. Awak dhewe kudu tetep kompak. Tetep salut, gotong royong, bangun Surabaya. Mantap Surabaya, Rek. Surabaya, Surabaya. Aku bangga jadi arek Surabaya. Surabaya, Surabaya. Kotaku asik dan selalu nyaman. Ayo bareng-bareng kabeh. Surabaya, Surabaya. Aku bangga jadi arek Surabaya. Surabaya, Surabaya. Kotaku asik dan selalu nyaman. Surabaya. Sampean niku simpel. Sampeyan iki wong loro iki lho sampean teko mrene niku sampeyan niku sim A. Siapa sih cakele? Sampeyan niku sinten? Sampel tak mikir sampel. Sampeyan sinten? Kula niki jenenge Mat Lading. Oh, Ngoten. Jenenge Mat Lading. berarti sampeyan kate kurban. Duduk ngono. Duduk. Kula Pak Delana. Nggih. Duduk Cak. Nggih. Sing Cak iku sing nggawe topi biasa. Nggih. Lihat Oh, topi Pak ini, Delana. Pak Delana. Segala masalah bisa sirna. Lah iki cocok iki rojokan iki. Nah, iya apa? Sampeyan niku kok lading-lading mau sampean kate korban gitu. Iya. Duduk. Memang jenenge iki Mat Lading. Biyen niku mergane iku untuku iki lincip. Nek gawe ngetok iku enak krentek ngene. Oh. Jenenge adine Mat Lading. Lah saiki cumplung sese untune. Berarti sampean niku emat sing ketujep lading ngono ta? Gak ketujep lading lah modal. Enggak, gawe nyokot iki lho. Untune iki biyen landhep. Mak srit ngene. Srit ngene gawe nyokot iki. Berarti untumu disrit. Duduk di srit. Oh, besok ngomong kok iki. Iki Pak Delana lho mengatasi masalah apapun bisa sirna. Nggih. Ya apa terangno aku bingung aku. Biyen niku arep mak untumu iki landhep kaya lading. Oh, berarti untumu biyen. Hati-hati nek ngomong iku bahaya. Lah Nek iya. wong iku sok berodol. Iya. Berarti untumu biyen. Itu untumu saiki, ngono ta? Iya sih, ya rada iya ya Wan. Biyen. Iya biyen pas foto. Lah pas iya berarti jangkau. untumu biyen. Sing tak takokno untumu saiki. Bingung arek.
Ya apa ya? Cumplung saiki marai wisan. Nanti gak patek lading sakjane ngono gak patek lading. Biyen. Biyen. Lah saiki Biyen lading saiki cumplung mau. saiki cumplung. Mat cumplung kok gak enak rek mat cumplung. Mak biyen oleh jenengno bancaki. Jeneng mat lading. Iku biyen ta saiki sing cumplung iku. Cumplunge saiki. Kok bingung iki mau ngomong biyen cumplung. Terus saiki. Lah gak kok tembel iku lah apa cumplunge? Enak isis. Lah. Mbok kira numpak truk gak tutupan ngono ya. Nek enak, nek anu iku lho. Cuma masalahe Pak Delana, aku iki masalah iki gak iso suwitan. Suwitan iki gak iso soalnya metune iki loro. Teko kene ambek teko kene bolonge dobel. Ati rada angel. Berarti gak iso nyuwiti cumplung mah. Gak iso nyuwiti cumplung lho. Nyuwiti cumplung apa? Ya apa sih kon mau ngomong cumplung, ngembek suwitan. Berarti wong loro kok nambek cumplung. Iya ya. Kok loro ya? Lah awakmu iki kok moro-moro menculut merik kok. Bendunduk. Aduh. Apa sih, Rek? Kok gluduk. Rene iki ana apa? Kula jange takok Pak Delana. Lho. Aja aneh-aneh ta. Kok takok nang aku Google Map ta ya apa? Segala masalah sirna. Iya. Lah. Iya. Eling ae. Eling. Tak iki. Takok apa? Kula iki duwe kanca. Nah. Rodok nyelewot. Nah. Jenenge Sido. Lho kancamu ta iku? Hah? Sidoe kancamu? Sido paling. Koyokane Sido. Lah ya kancamu. Nggih, kanca. Karo Karo Sido lho. Kanca kula, kanca. Oh, iya. Sido kanca kula. Apa? Arek niki ketelesut. Lah niki yo napa carane ketemu arek niki? Kon kira celana ngono ta kok ketelesut kon iku pikiranmu aneh-aneh. Arek iki apa? Arek iki niku gak mulih minggat. Ini yo napa penuntasan masalah iki lho. Lah kon iki lho. Dulur duduk, wong tuwa duduk, ponakan duduk. Lah minggat kok kon pusing iku lha apa? Kon niku sampel kon niku. Arek iku ancene tau mrene. Nah. Nggih. Tau mrene jare wedi diberantas. Lho. Lah, permasalahane berantas iki arek endi? Dek yo gak. Lho, Lah aku apa meneh ruwo? berantas arek endi ya apa sih rek? Lho, dek kan wedi karo berantas. Berantas. Lah berantas iku arek endi kok diwedeni ngono lho. Ngerti enggak? Topi ndek. Gak ngerti. Niku Gak sing tak berantas arek. omong apa kok iso gak ngerti lah. Kon takok aku ya tambah gak ngerti. Aku gak nanti-nanti. Berantas iku. Lho. Aku iki kok ngelu kula iki. Berantas. Arek iku wedi diberantas. Wedi diberantas. Nah, pertanyaane, sapa sing berantas? Ayo, sapa? Ayo. Sapa? Aku dhewe Sapa? Aku dhewe karo. Lah sing ro kan Sido. Sapa sing berantas? Lah apa awak dhewe melok puyeng iku? Mbok kon iku Rada setengah silir arek iki. Rada. mikir urip ae koyok ngene, wingi wong-wong mikir wos bingung dibayar gak dibayar. Akhire yo Pak Prabowo maneh. Kok niku Pak Purbaya wingi iku. Lah apa kon mikir Sido iku? Kok
Ayo mikir sing kenek di Pikir. sing gak kenek dipikir, Di- ojo di Pikir. Nah, mumpung awak dhewe gak duwe Pikir. Aduh, lho. Jan. gak duwe pikiran. Paham? Paham. Nah, seneng aku. Kok nek paham aku sih gak paham. Asline aku gak patek paham, dong mak yo etok-etok ae mantuk-mantuk ngene. Sakjane niku kula niku Sakjane, sak sakjane lho. sakjane kula niku sakno kalimake. Sakjane. Sakjane. Duduk sak gedhe ta, sak cilik duduk ya. jane. Sakjane Sakno kalimake. lho ya rabiyen no. Mulak Loh. sakno lak sini. Lho. Make ngene mewek iki tani. Lho, aja ndelok mukake, delok atine. Ngono lho. Rabiyen karo make. Dadi awakmu nang dhisik nuntun. Awak Apa make apa? makne iki kelongkongan ae bendina. Ndoleki anakku sing ganteng dhewe. Anakku sing ganteng dhewe sing akan tiba teko gendongan. Aduh. Kok iso minggat gak mule-mule kuwatir nek culikan-culikan ngene iki lho. Kelongkongan. Kelongkongan. Koyo asu ae kelongkongan. Iki ya apa sih? Menungso kok kon kelongkong. Nangis ngene kok lho. Omake anu sedih, Sedih. gundah gulana. Gulana. Sedih merana memikirkan si anak hilang kemana. Untuk itu. Yo jarno, wong jenenge wong tuwa iku lek ditinggal anak iku sedih. Lah malah aneh, lek ditinggal anak iku gak sedih. Iku wong tuwa apa? Ngono lho. Oh, wong tuwa. Ojo niru wong-wong sing wong tuwa niku dijarno. Malah saiki musim ana wong tuwa iku dititipno, dikekno sing nang Malang iku. Padahal anake akeh. Wong tuwa iku biyen gendong gula wentah, ro gula wentah. Gula sik dereng mateng, durung digodhog. Pinter koy. Dadi ngono. Wis wajibe lek wong tuwa iku anake gak ono, wong tuwae sedih. Nah, lek wong tuwae sing gak ono, anake gak sedih. Surabaya Walah tok koncek nemenin nak. Pirang-pirang bulan gak mulih nak, emak sampe kangen. Iki bantal senengamu. Bendina tak gawe turu, tak gawe klosotan. Iki tak pikir-pikir wis kon iki turu ndok endi tok, kon gak kangen emak kana. Arek mulia padha tok. Kon gak eling emak ta, bendina turu ambek emak. Iki lho bantalmu tok, lho tok. Segere ambu sida rek. Di bantale sida rek. Awake emak sampe entek mikirno kono. Angkrik. Sepi ini kampung koyo ngene iki. Tak dol ae kampung iki. Jalan-jalan santai bolo. Walah tok kon gak kangen emak nak. Pirang-pirang bulan kon gak mulih. Nyanyi tok ngene kon mulih. Tak peluk nak, koyo bantalmu bendina tak ajak. Iku nak, tak ajak turu nak. Yo, iku koyo sida iku. Tok. Yo tok. Sida kan tok. Tok, sida. Tok. Oh, sida. Kon kok malah rembung ngene awakmu nak. Apa kabeh ngene nak? Kena opo nak? Oh, sida. Kon gak kangen emak nak kon nak. Ayo mulih nak. Sida. Sik Mak, hop. Apa? Aku duduk sida, Mak. Aku duduk sida. Sida. Duduk, Mak.
Sido. Ya wis nek ngono sida, ya wis apa sida. Sido. Heeh, sida ya wis, gak apa-apa sida wis. Sida. Tapi kok abu kabeh ngene ya. Mang diomongi duar kudu. Kon ngaku tadi sido kon iku. Oh, anyane sempro kon iku. Mau kok dadi sida, tak war duduk sida. Jarene tetep kok ngengkel sida. Ngene iki wong dijongkak-jongkrane sampe kedelongok, untu sampe cepet situk iki. Arek kepengin macam-macam dadi sido, kepengin dadi sido. Kok njaluk kepengin tak sayang. Iya wong njaluk sembarang tak pokokno kon kepengin dadi sido tak kek apa kon niku. Ngawur ae sempro pancene sido lho. Wong kok pancene kandhane duduk sida kok ngengkel ae. Kon niku kon tabrak gak duwe SIM, iya. Duwe SIM. Tak kanani sik, tak kanani. Pakde. Pakde lana iki. Iki Pakde. Ojo liwat kono Pakde. Iki aku mang disangkano sida karo make. Aku dirangkul dipiting marang dijongkrakno. Mak iku saiki rada ngene. Hati-hati sampeyan ojo liwat kono wis tak elingno tok, aku mek ngelingno tok ngono tok ae yo. Wis Pakde wis. Ngomongi diatur. Ya, aku saking menggos-menggosi aku mang dipiting karo wonge. Tenonge dianjur, ngomongi diatur. Oke. Lah awakmu dikira sida lho wong awakmu kaya tong ngene, Mangkane iku. Pakde, Sing ngongkon kon dadi sida sapa? gak ono Pakde. Lho, Gak ono ya apa? Lah kon mau ngomong kon didadekno sida. Apa kon ngerti karnaval? enggak ngono Pakde. Apa sih rek? Aku kemang moro-moro dicebak Pakde. Karo mae sida. Dadi sida iku dadi mak. Ngono ta? Ngono sih rek. Enggak. Mae sida ku Mencungul. mak bedunduk. Mak sida. Heeh. Sidae nanti. Gak mencungul bisa. Gak ono sida apa gak mencungul. Ya apa sih rek? Apa sih rek? Mae mak bedunduk. Tunduk. Mari ngono, Heeh. aku liwat. Lah, mak nang sebelah kene. Heeh. Awakmu liwat. Liwat ngene. Lah, sidae nang ndi? Gak sida lho. Gak ono yo apa? Mae sida. Mak sida. Mae sida. Ah. Nyekel aku Oh. liwat ini iki lho. Aku dicebak. Terus Aku disangkakno sida. Ngono lho. Ngengkel aku sangkakno sida tak wara duduk. Nah, Tetep ngengkel. Ngono wong iku saiki ngono rodok deleming. berarti mak sida iku kepengin dadi sida ngono ta? Iya. Kok ngono sih rek. Kok bingung kon niku? Nah, kecil yo bingung kok ngono. Enggak. Mak sida iku goleki sida. Sida iki ketelesut. Kaya celana arek. Oke. Tak paranane. Sak piro kekuatane make? Aku tak kabur. Kon niku kok mempengaruhi aku dari mae sida. Apa? Gelem. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo. Aduh. Sampai niku sinten? Kula niki Pak Delana. Mengatasi segala masalah apa aja jadi sirna. Sampean niku simple. Sampean niku Simpul, simpul. Botan sama niku sikat, kok sikat. Sinten? Sama sinten? aku mana sida nak. Berarti sampean niku sing nglairno sida. Betul. Kok koyo ngene modele. Sangar. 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 Sampean niku sangar-sangar boleh
kaya himen. Loh, Ngeten. Niki sing diomong sampean to niki. iya, Nah. heeh. Keperluan sampean apa? Sampean kok asline tak keperluan. Perlu. Niku wau wonten lare-lare ten griya jarene sida niku kok ilang. Napa niku benul? Bentul, Napa niku benul? bentul. Betul. Mun krusani napa niku betul? Sida niku pirang-pirang wulan iku nak gak mule nak. Nggih. Aku iki bingung nak ndeleki nandi. Jare nang gone iku lho ning ndi sih? Srindi ngono lho. W Adoh ngono lho nak. Tak tututi numpak perahu getek gak nututi. Gak mule-mule. salah. Sampean golek kok ambek perahu getek. Sampean ambek kapal selam. Pekutuk-pekutuk. Ngeten, Mak Sido. Heeh. Wong tuwa niku lek anak ilang nggih didongakno. Nggih ta? Monggo ndedonga kula nggih ndonga, muga-muga sida mboten mule. Antulit Muga-muga sida niku supaya cepet mule. nang temokno nak. Nggih. Kula tak ngumpulno wong-wong, ya apa carane si silet niku Simpul. si napa sidol Silin sito sinyek. sinten sidol niku cepet mule. Nggih, Heeh. ngoten mawon keperluan kula. Iya. Matur suwun. Monggo Ya, nggih. golek mertani. Sampeyan kumpulno nak, dek Nggih. jini-jini sembarang ngumpulno ndok kono nang kumpulno kon mule. Dek pedhot pas sitok pas duwel ta apa nak? Saman kumpulno driji. Kumpulno nak. Nang kon mule nak aku kangen temen nang situ. Nggih. Aku kepikiran ki lho bantali kata culculno nak senengane nak. Nggih. Aku sampe stres mikirno situ. Nggih. Wis ya tak dongakno selamat nang ketemu ya. Nggih lho, sing donga niki kula. Oh iya, masa aku Sampeyan yang pun donga. sedih. Iya, Ngoten lho. ya sedih. Nggih. Bun. Ya. Tak cingkrange, Kecat kuprute. tak celonone. Cekak dengkule. Apa sih, Rek? Cekak cukupe kula sampun. Nggih. Muga-muga sampeyan sehat walafiat. Amin. Matur suwun. Dorong Pak. Porsine Iki katut. dorong. Wah, Rek, kamu mulai. Mak ilang temen aja. Lho, ya apa kon niku makmu iku lho. Ilang kon niku golek kon makmu sampe numpak getek. Kate apa ya ditumpaki? Oh, niku nang ndi ae kon niku? Emak kok ilangan ngono sih. Lho, emak kok ilangan, kena kelintingan jika ilang. Ya apa kon niku mangkane ta? Apa-apa iku dipikir dhisik. Lek gak ro takok ngono lho, kon takok aku lek aku gak ro, aku ya takok Google Map. Wis. Nah, lho. Emak, Sido. emak, Sido. emak, Sido. emak. Sido. Sido. Mak, mak, Sido. emak. Kok koyo sapi sih wong loro iki, Rek. Mak, Sido. emak. Sido.
Mengsre. Kita, aku kangen Ya toh. Allah, Ma. Kita kangen toh. Kita, mak kangen tekan dina. Rokok. Kangen tekan dina. Saudara telah ketemu antara Mak Sido dan Sido. Semoga dengan ketemunya yang agak mingselit tadi, Matur suwun, matur suwun. Makmu iku. Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Surabaya, Surabaya, kotaku asik dan selalu nyaman.